kembali ke benang merah didongake ya ana muga-muga sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Syekh Kalisa saka Gudo lan pangerencana tansah manggiya kabagyan kabegjan lan katentreman Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya,
luber. Luber kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang Nganjuk sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Waduh. Papa gitu. Limbuke ucil. Ris kantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Wow. Nonton wayang po minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosane kok. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu, good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing Laladan Sugih Waras Prambon Nganjuk.
Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun bujang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wesi amoh sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 yuta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu besi neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Iya no. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah Omah sampeyan, Nggih. daerah sampeyan. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Mula Malah nggih sowan mriki. lho, Kabupaten Bojonegoro Nggih. malam ini juga mengadakan Halal bihalal. Eh. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kiri ngejak waduh. kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Nggih. Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kalih Bu Haji Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kalih Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Lho, ya iya nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora Lah sambok. jenenge wong duwe gawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Heh? Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candhalke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bucange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Iya no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pii. Kuwi bojone ben taun bridil mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Propi nomor 2. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat. Pat PI nomor 4. Mo
Mau pii. Ah terus? 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupiki. Oh. Sik to, adike Tupiki. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike Tupiki. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PATPI, MOPI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun belajar asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadada menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Wong iki lho. Didongakne juga yaitu terus kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lha jane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Lah jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi meng teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pi. Kuwi bojone ben taun mbridil manake aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 RUPI nomor 2. Pancet nomor 3. LUPI soalé nomor 3. Papat. PATPI nomor 4. MOPI. Ah terus? 6 kuwi wedok. Niku adike Tupiki. Oh. Sik to, adike Tupiki. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Kuwi adike Tupiki. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PATPI, MOPI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun belajar asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadada menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget.
wonten saking Kaltim. Saking Nusa Tenggara Barat. Ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu, bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki. Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, coret. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah, mulai kon turun jaba. Buasih langsung guyu. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kaya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Ya, jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng, ngancani Mas Gareng. Ayo. Wah, syukurillah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pledot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Terus improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Dalang kok Imron Akbar. Imron. Lho Mas Akbar tau ngomong piye Mas? Iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar Gombes kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Iki jenenge Akbar kabeh. Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Niken ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lho. Awas lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes. Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi sono ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, matamu dhewe mata-mata. Aku dimatakno lho napa gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene Mas. Oh iya. Kero nggih to? Nggih, gareng niku kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora?
Wah, mutiar wae. Lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh syukur kowe nyangoni awakmu rezekine akeh sorry ye weh nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono, Mas. Kok iso aku. Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan, wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok, bah kowe dintekne, bah ora, bah ditabung, bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lelaki. Iya, iya, Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah, ini harus diberi contoh, Pak De. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, apa ya mbok brukne wong wedok? Duit apa ya mbok brukne wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora, ndak ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, Niken. Ah, iki lho. Ah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik niki kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Dik niki kan anak. Aku gak ibu. Nanti kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik Niken anak. Mas Gareng ibu. Ah, nganggo kutung. Oh, pakai jilbab. Jilbab kamu yo. Jilbatan sih. Jilbaban cepet lah. Alah. Ini simmer loh. Nah, simmer. Tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak simmer. Aku ndak rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing banyak kok aja to, Nduk. Baunya badek to rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku sing dijejeli ya anune itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu ya. Karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jampun. Wah, Jan. Ideh dayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet-ampet. gratis ongkir. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah aja. Ya Allah. Gajiane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Mosok mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan golek anu pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi.
mangsaku. Ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Tuduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Buah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Lho nduk niki tolong. Ndak. Kene Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong nek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan